konsentrasi. Langsung jumangklung, Suwi baling-balan langsung jumangklung, Moneter mangkung memandang Kepeke sajrone. Rapisan Tak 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 Dung tak tek tak tek tak. Jumangklung baling-balan Langsung Moneter mangkung Pancen kerawitan di dunia ini nomor loro ya, Truk, sakwise Gusti Allah. Ya. Kayak kompake kaya ngono. Lah iya, iki jenenge di aransemen, Mas. Lagune lagu lawas ya, Truk. Nah, langsung jembleng iki lagu lawas. Heeh. Nek karo kanca-kanca di aransemen. Waduh, bisa kita suwigra sumringa. Heeh, jajal garingan, jajal garingan. Iki ngetes konsentrasine kanca-kanca mergo sakjroning seminggu nek kepungkur kuwi, Rai. Nah, jajal. Nek tangane petruk ning dhuwur kuwi wedok. Nek tangane petruk ning isor kuwi berarti lanang. Ayo nyawang aku kabeh. Nah. Ayo dites. Ya. Nek tangane petruk ning dhuwur ki wedok, nek ning isor lanang. Ya. Awas, konsentrasi. Yo, Ciro lu. Langsung jumangklung, Suwi baling-balan langsung jumangklung, Moneter mangkung memandang Kepeke sajrone. Rapisan Tak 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 tak. Ayo. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ngono suarane. Ayo. Aja apalan, mau nek tembane apalan. Iki ku ora lepas dari apalan. Yo, ngene kleru iki ngono. Ya. Ciro lu ya. Tak. Loh, iso tok iki lho. Lah, langsung iso tok wae, tuan Mbak Rini suara ditok. Terus stempel. Ayo stempel ya. Heeh. Ya, langsung ya. Ciro lu ya. Langsung jumangklung, Suwi baling-balan langsung jumangklung, Moneter mangkung memandang Kepeke sajrone. Rapisan Tak tak tek tak Tok dung tak tak tek Tok tek tok dung tak tak tek Tok tok dung tak tak. Tok tek tok dung Nanti serius kamu. Ayo ngetes anu konsentrasine ya, Gong. Rada cepet, rada cepet. Ciro lu ya. Langsung jumangklung, Suwi baling-balan langsung jumangklung. Nah, kesusu nek kuwi. Nek kuwi kesusu selakonangan. Wah, selakonangan sing duwe kos ya, Tru. Heeh. Wis kok. Iki kanca-kanca capek mergo awan mau saurunge nyinden do derep. Matur sembah nuwun, minangka dadi wakile biyane Bapak Sarjono. Esos matur gunging panuwun sedaya kemawon sampun kepareng sabiyantu dumateng. Alhamdulillah terlaksana dalu menika enjing menika. Anggenipun ngawontenaken tasakuran panjenengan ingkang sampun dipun pilih dening lapisaning para kawula, lapisaning para dasih. Bisa entuk pakurmatan enggak ana ing dewan ning Kabupaten Karanganyar ya Mas Garen. Truk. Saliyane entuk amanah saka masyarakat ya entuk kepercayaan saka sing gawe jagat ya
Tekasane pancen ya jumbuh lawan apa sing tak aturke sore mau. Panjenengan iki kemasyarakatane luar biasa. Oh, ngono ah. Kula ora kesulitan tidak mengeluarkan dana yang banyak. Tekasane panjenengane kang mendapatkan suara terbanyak ana ing dapil 4 ya, Tru. Ya, ana ing Gondang Rejo lan Colomadu. Ya, pancen ya kaya ngono. Nek wis kadung dadi kersaning Gusti Allah kuwi apapun yang terjadi tetap bisa kasembadan. Ngono ya. Terus muga-muga tetap sempulur anggone minangka dados wakiling para kamula lan bisa menjadi penyambung lidah rakyat kanggo sono membangun tumraping para warga utamane ana ing desa Wonorejo, Gondang Rejo, Sumrambae ning Kabupaten Karanganyar. Oh, uga sembah nuwun sedaya kemawon ing sampun keparang rawuh. Ya mbok menawa ana keperluan liyane menjane Pak Robert Krisyanto ana parigawe ora keduga keparang rawuh. Nah. Waduh lek takon wayangan lho. Lah iya. Lah kono rencanane mangan nanggap Lorenza ya. Ya. Lorenza. Ini wis ora apa-apa, sedaya menika gumantung dhumateng kapribadenipun piyambak-piyambak ya. Kanthi sono sing wis dadi pilihane para warga wonten ing Kabupaten Karanganyar. Panjenengane Pak Robert Krisyanto saha Mas Ade Eliana minangka dadi wakil bupati, semoga sukses ke depannya untuk membangun dan mensejahterakan masyarakat wonten ing Kabupaten Karanganyar. Kan ya, Tru? Ya, awake dhewe selaku dadi seniman Sinimati mendukung pemerintahan panjenengane Pak Robert lawan Mas Ade Eliana. Ya, ayo. Saiki ganti Nembang. Nembang aja. Iku wis diawer-aweri karo Pasar Jono lho, Tru. Heeh. Setengah papat kudu wis bubar. Oh, setengah papat kudu wis bubar. Itu iso andu aku iki Mas Gareng ya cek wah keparang pinara. Oh, ya coba. Selampatno Mas, selampatno. Nah, ayo Mas Gareng. Nah. Entrang nundung ndak dong. Ayo kendang etong ditabole. Farel. Farel para yoga. Ya. Farel Andrang. Kuwi ya. Si SMKI. Ngono ya. Wis kuliah to? Cepet men to. Ya wis kuliah ning isi Surakarta jurusan kerawitan. Ning kerawitan ya rasane pedalangan ya. Dalang iso dipelajari dhewe nek kerawitan wah butuh. Ya, mula anakku Jindra ya tak kudang-kudang sampe ning kerawitan. Men dadi dalang aja kaya bapakne ora iso nabuh. Nah, sing gelem nabuh iso terus. Wah, ngono. Arek gelem ngendang, wilete Pak Dol kalah karo aku. Ngono. Kosek ya apal. Wah, apal aku kosek. Tuntong tak gedul kentak tonton ketok del tok del tok tutung tulu del tulu tak del tak del del tak kedul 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 kedul. Kok elek kok kembangane kok. Kendangane ngono kuwi kosek. Labrak. Kerasut kendang itu? Pak ngopo? Bareng kula ningali wayangane jenengan ngalah aku nek no. Ngalah piye? Sabutane apik, Pak. Ora kemajuane apik lho dhisik go ngene iki lho jenengan. Kemajuane akeh jenengan. Omong aku ra penak lho. Tak aku nonton ning mriki wau. Mas aku jek koyo dhisik bae saiki wis apik sabutane. Dhisik kaya sapa? Dhisik biasa kaya aku ngono kae mau. Oh, isi Pro Solo nggih. Isi Solo. Isi Pro dadi lho untuk pelajaran sabut ngono kuwi. Oh, ora. Ya aku sampe dadi dosen panggilan ning kono. Oh nggih, dosen luar biasa nggih. Iya. Elok nggih. Ora setuju ge? Mboten no Mas Farel repot kok. Oh iya. Ya alhamdulillah. Sing tasih wonga ya tesih kathah. Luar biasa taksih tumplek-blek antusias warga. Lho Mas Farel pengen ndang. Mas Farel pengen ndang. Ya dijoget dhisik to. Yo Mas yo ngono terus gelo nangis. Wis disiapne kendangnya. Yo kendang ndang. Men ketane kuwi yo jogete selamat yo iso. Mboten nunggu arep pamer kendangan kok. Apa ya? Oh, kuwi pengendange Ki Agnes Anggit Laras Prabowo. Elok kan. Wingi ngendange dadak adike dijak, bapake dijak, mbae kakung, ibuke dijak. Sing ndi? Mas Farel niku. Oh iya. Jatioso estu. Jatioso wah bapak ibu jak kabeh anak tak tekoki. Lah rek mbok jak ngopo Mas? Ngirit madang sewengi. Oh, lah ajar. Parat kuwi. Kuwi bocah. Iya. Yo, wae. Terang dulu ndak dong. Ayo Rek, Rel. Nah.
Lah ngono lah komplit. Alhamdulillah. Iya. Jan. Omong kok. Mpun ngoten kok. Oh wis to. Somben kowe ya tak dereke sowan nang daerah Jatiasa kono. Alhamdulillah akeh sing do kersa nimbali kowe. Pangestu panjenengan. Ditambahi ilmune, ditambahi kawruhe men iso saya berkibar benderamu. Pangestu panjenengan estu. Wong kula kok omah mau wis rembukan karo mbok wedok, Mbak. Rembukan ngopo? Awake dhewe kebejan iso petuk karo Pak Kangko. Sebab upama ora petuk jenengan ya ora iso der lho mbiyen. Biyen ya. Heeh, mula kula iki estu Pak utang budi nek kalih jenengan. Benjing budi rancange kula tak terkene nggih jenengan rumatono ya, Pak. Budi sapa to? Budi Surantoso tanggaku. Ning estu Pak kula kowe matur nuwun sanget jenengan wis tak daku kaya pakane kula. Jenengan daku kula anake ora? Ya. Oke, siap. Mungkin nyuwun mik ya, Bu. Tak apa sisan. Oh, tegese njaluk wedang kopi ngono to. Ya. Ya sekali tempo kowe mampir ning nggonku. Siap, Nek tanggapane Karanganyar ki awan teko sik ning nggonku. Siap. Jagongan sik. Heeh, kowe ora tau mara dhewe. Pisan. Dagelan sapa wae wis tau mara ning nggonku. Kowe jog klitik, jog kluthuk, Yuda, Andi, Percil, Niken Salindri. Wis tau ning nggonku kabeh. Kowe sing urung. Kula sampun nate pisan. Jamane kula semester 4 sing mayang Mbah Sukron Suwanda. Hah? Lah kula nonton teng mriku ning arep masjid. Ning arep masjid. Nggih. Kowe nonton ora jagongan karo aku. Mboten wong jenengan nemoni tamu pirang-pirang kok. Oh iya. Injing insyaallah. Kapan golek sok ning Jatiasa mampir sik ya. Siap. Wingi wae si Niken Salindri anak wedok si sinden luar biasa ki saka bengine saka Nganjuk bar pintas karo aku. Nggih. Awane iki pintas ning Ngawi. Nggih. Lah kok Ngawi iki bablas nyujuk ning omahku. Masyaallah. Mongko bengine nyambut gawe ana ing Depak. Depak niku Depak iki mall. oh mall ya. Dadi Mas Gareng Bagyo, Mas Gareng Tralala, Gareng Bejen wis tau ning nggonku kabeh. Mari do kober kok. Dok kober. Kober dolan aku ora kober dolan Pak Mari sudah luar biasa. Sebabnya ngapa? Aku gawe aku pirang-pirang. Laris nemu tanggapan. Alah nek gur tanggapan aku jare gak ngemeno. Saiki aku sakjeke ngedekno pabrik, Pak. Dadi ora kober ngopo-ngopo aku. Dadi gareng ini nggo samben. Samben aku iki. Saiki ngedekne pabrik. Duwe pabrik alhamdulillah. Pabrik apa? Biting lho, Pak. Pabrik biting. Gua apa? Nggo nyuntik tape. Jadi nek mriki nek gadah damel kok ngersaki biting pesen teng kula, Pak. Rp1.000 untuk sak kresek gede. Terus Yes, gue kuwi tok wong yo kono sepi tanggapan, nek prai tanggapan nggih biting. tak kira nek pabrik apa ngono. Boten yes alhamdulillah wis pokoke bakune seger waras sehat insyaallah sowan mriku. Mengki nglegake. Ya. Mbak Cungpe, ayo mau tak. Oh nggih. Ya musuh bebuyutamu to. Dulur wedok kok musuh. Yen mau ya sing mau serang kuwi to sih Retno Cungpe. Gak asline mbiyen aku seneng mari tolak kok. Wo, Mbak sing seneng anu akeh men to sing seneng Cungpe. Lho, luar biasa. Ya kok ya tau seneng, Siklun ya tau seneng. Kok oke sing seneng kowe to, Cung? Ayu. Ayu. Nonomanmu dhisik ayu. Sik. Ngirimi foto aku kok, aku pernah dekat dengan dia. Nek sing dipoto Cungpe karo Iklun. Oh alah. Ya. Apa, Cung? Oh, sik jare bodine Pak ya ampun. Bodine ya dangkal jati ya. Kok koyo dangkal ora kena daksya karo Piai Putri. Iya. Wilujeng dalu Mbak Yu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, ojo galak-galak to. Wah, merengut ketok patut. Emang garapi terus ke sore kok. Sinten? Lah kowe padake bal golep kuwi mau. Aku padake bal golep ngono. Maksudnya bal golep kan larang regane. Dadi penyanyi semeneh sing paling larang iki kowe dhewe. Bal golep karo ndasmu larang bal golep. Iya terus bondas-ndasno. Ki nek aja marah. Sejak alah. Aku benci aku. Aja nesu ngono kuwi to. Mas Iklun gareng nakal. Iya. Engko nakal, setoranmu sesuk tak preni lho. Pakananmu lho entung jati lho. Sombong reng-reng. Entung jati. Padha-padha cah kolore kabeh ya. Oh ya beda. Mbak Cungpe saniki di Karanganyar, Pak. Lho, asalmu kan saka lor ya. Tapi kan itu dulu. Itu dulu. Heeh. Sekarang Dulu pakarnya entong jati. Kalau aku sekarang pakarnya soto gobios, Pak. Wedian. Kok iso soto gobios? Gobios golek iwake, Pak. Ukur dudu karo cambah kok iso. Rumah saku. Ambemu lecek. Ning luar biasa Mbak Cungpe niki. Nggih.
Seniman yang hebat Iya. dari nol. Ora apa-apa, aku mbok elek-elek, ora apa-apa reng. Aku ket mau mbok elek-elek ning ngarepe Pak Kangko, ning ngarepe penonton, mbok elek-elek ning ngarepe wong Purwodadi, jenengku ibaratnya mbok elek-elek ora apa-apa. Sing penting apa jenengku ora elek ning Bank BRI reng. Nek sebabe. Ben iso meneh ngono. Ora iso dijeruk ning. Lu masalah. Ora aku ki ya ora kok ngelek-elek ora. Tegese iki aku saking apa ya salut Puyai Purwodadi ana sing hebat mewakili Purwodadi paling jos ya niki lho, Pak. Iya, iya. Lambemu lamis. Lah kok iso lamis iki to, no? Aku yo ngepek-ngepek sliramu lho ya. Lambemu kuwi lamis. Lah kok Lambemu kuwi lamis. ora Kowe iki wong lanang ya, wong lanang yo juga kayak omong. Kowe Lah iki kok- wong lanang apa boti asline? Lah nek ra kakean omong nang kene kono omongan ra kakean omong. Lah nek aku pertanyaane karo kowe jane lanang wedok. Ya wedok no aku duwe iki, duwe. Mosek nek wedok kok brengosen delok iki lho, brengos iki lho. Kok sik kok madhep masih ini. Iki lho brengos iki lho, ketok tipis-tipis brengos. Nyoba madhep ono ketok brengos. Ketok ono brengos ora niki. Teko Pak Kanggo jebong rak brengosen. Dilapi gareng iki. Mosok piye putri kok brengosen. Aja ditutupi. Dilapi gareng, Pak. Dilapi apa ta? Dilapi apa Pak Kanggo penasaran? Tangane yo. Coba delok kaya apa. Lu malah kaya nom-nomane Demanto lho. Lakon dibringos ta kowe. Wegah aku nesu aku. Lah ngopo kok nesu? Nesu. Lah ngopo? Oh pas sithik sing ora oke. Siap. Tak gedik dasmu itu. Kiai Putri kok galake ora Ya, jaman. sing eter-eter ini gareng ya kuwi sik kok. Ada sebab itu pasti ada akibat. Lala. Oh lah. Ya, nambah apa, Jung? Kenapa, Pak? Ya iki gampang kok diwene sing kasih ya oke. Garapan ya oke. Nambah apa kowe? Lah napa, Pak? Manut. Pelok Mas pelok. Ah, Do manut-manutan. ya. Salah apa, Reng? Ki ana sing saking Tangerang, Budi Kumar nyuwun lagun Gubuk Asmara. Nggih. Ana sing nyuwun Sambung Wanci Dalu, nggih. Arep ngatur sing ndi? Manut. Iki ngawur ta, Dong? Nah, menika saking Mas Ngadino Pondok Ungu Bekasi Jakarta atas monitor Pak Kangko nggih. Assalamualaikum sugeng injing. Pak Kangko nggih. Dereng ngegangaken magelaran dalu menika. Wonten cepukan mirsani lumantar live streaming di Jolaras Indonesia. Mangke kepareng nyuwun lagon pupusing nelongso pujaning sih. Ingkang nyekar, oh nggih sinden ngapak sakmenika sinden ngapak sawatawis dereng saged tumut. Nggih. Arep ngatur sing pindho, Cung. Manut, Pak. Oh, Nah. napa mau, Pak? Ana sing Sambung Wanci Dalu, Nggih. ana sing Gubuk Asmara. Ana sing pujaning sih. Wis cantik-cantik. Aku nek karo kowe cantik ora njawab tenan kok sumpah lahir batin aku tresno padamu kok sayang. Ya, nyet aku cantik dari lahir ya. Merati kaduk manis. Ya. Tak lembono to. Pacak kebegan wiraga. Yayi. Mas Gareng, Dapur. yen pancen kowe tresno karo aku, Jaluk apa ya? aku njaluk tulung Mas Gareng. Tulung apa ya? Tak tulung iki. Piye ta iki? Iki matur ya, matur. Pun kakang ya. Tulung patenono tukang syuting kae, Mas. Lho apa? Lah ngopo? Musuh bebuyutanku kae. Oh syutingi kon mateni. Kae lho Ipan kae lho musuh bebuyutanku. Kok iso kowe iki sak mobil bareng karo Ipan lho. Pak, aku dirogoi kok mburi, Pak. Buat Ipan, Pak. Iya. Ketoke bocah kalem, Pak. Heeh. Delele. Sik tak dikenahno. Lah kowe iki senengane Gentari kok kowe lho. Loh, Gentari masuk, aku ya masuk, Pak. Dian. Tulung patenono Ipan nek wis. Ceritane piye kok sok dirogoi kok mburi? Critakno pun kakang. Duduknya itu di belakangku. Terus? Saat aku tidur terlelap, tiba-tiba ada yang ganol-ganol, keri-keri gitu. Setelah aku telusuri, Iya. ternyata
Tikus. Nah. Uga mriku saking Mas Widi yang wonten pelayaran. Sugeng enjing Pak Kangko nderek wungon kalih sinami nyopir, monggo nyopir anu kuwi lho apa jenenge? Apa kapal? Nahkoda. Nahkoda. Ya. Kula wonten Singapura. Nggih Mas Widi tombo kesel. Nggih, manuwun. Nah. Terus ayo Rek. Sri Gandes lancir gandare. Aku banget ya Mas. Banget no. Lencir kuning. Wah, bejane sapa sing bisa nyanding? Pak kan guyu terus. Sing ndi? Pak peci hitam. Wis to Pak jenengan tak arani lencir kaya gak trimo to Pak. Nang Trimo sawang, nggih, Pak. sawang sing permono lencir to Pak? Lencir to? Lho kandhane kok lencir. Kok kaya kepeksa banget modele ya nok ya nglegake sajake. Ora apa-apa, penting mantuk, Pak. Prasaja katuk ledo eti atine Sangertiku aku ketemu gareng sapa wae wis tau ning nyuwun sewu ora kok ngelem suarane sing paling apik dhewe kowe. tepuk tangan Ya. matur Tapi nuwun yang Pak. paling kurang ajar iki, Pak. Ah, sing paling kurang ajar ya. Lah ngopo to? Magraji gulune, Pak. Malah rasa ngono kuwi. Kowe iki kurang ajar, Pak Kangko itu dalang paling hebat di Solo loh. Kok kamu berani sakwiya-wiya sama Pak Kangko? Lah nek rawan Kita aja tunduk ngeten ya, Pak. Loh. kuwi rak nek kuwi nek rak kono. Lah Pak piye? Pak Sukron sak kelas karo aku kok. Kudune kono ya sungkem karo aku to. Wong aku karo kono ki sepantaran kok. Ngerunyak loh. Wonogiri ngambar harum putri gunung nuju prono. Kita metokkan ke itu ya, Pak. Apa? Apa itu tadi? Sambung Panji Galuh. Iya. Iki bawanipun Ya. ngampil kagunganipun Pak Prof Sarwanto. Wah, piye ini ngawur lho nek ora kleru. Napa nggih? Wow. Nah, Pak Prof Sarwanto langgame Putri Wonogiri tak nggo nalika gandrung karo mbok wedok. Bojomu dhisik Wonogiri. Wonogiri asli kota Pak, cedhak desa. Lah kotane ning pelosok, kecamatane melu Wonogiri lah ning perbatasan Sukarjo Karanganyar iki ya. Iya, Kaya iya. pelosok to. Ah. Iki mbiyen dideke ya semene iki, ya semene iki ya Preci. Iya wis ngene iki bojoku. Saiki piye saiki? Angger tak lem ngono terus jiwit kemajuane apik, Pak. Piye? Petuk pisanan angger petuk aku dijawil ngene kemajuan, bareng rodok sayang wani jiwit. Ah, iya. Bareng saiki rodok cinta ngeplak sithik lho, tuwek kok ndugang. Bojoku kemajuane hebat. Pakatimu elek. Bojomu yo wedok apa lanang? Rek? Yo wedok to. Ayu ora? Alah nek karo kowe 1121. Kadoan. 1121. Anu ya di sekolah gam sih ya. Menyambut kedua di karo gamelan Oh, Bali. nggih, dawuh, Pak. Bukan sekarang aku nek supan men dengaren. Nggih. Dengaren karo aku nek supan. Nggih, wau kula nge-grab, Pak. Oh. Arju duit Grab. Omong. Walah. Reng, ngerti ya? Biasane karo aku siji compe loro mayang, terus telu wiwi. Iki lek karo aku cangkeme dua elek-elek. Bengi iki dengaren apik-apik men ya. Menyesuaikan wong agem kudung rak ya dadi piyai sing alim to, Oh, iya, iya, iya. Pak. Engko nek wis nganggo masker ya maling neh, Dek. Karanganyar lho marah yo. Ngopo? Karanganyar. Karena anyar iki ngopo? Apa? Nge-grab maksudnya. Oh, nge-grab. Oh, iya, iya. Cedak ya, ya. Iya. Lewet aku mau sore teko ning Magu. Wah, ngomong sithik alhamdulillah. Biasanya cedak do teko kabeh. Nek do pamit ya alhamdulillah. Isuk-isuk padi ya. Yo Sing gede. Ya. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas bepujan
kasih. Nanjak nih gamelan Bali ya, yang kedua digarap gamelan Bali aja. Nah, ya. Mendah boyok yen sida urip lan andika
Cariyasa sing gawe kuwi bapakku Mas Gareng. Leres. Haji Sukron Suwondo ning diaransemen oleh Dwi Jolaras Indonesia sing nulis Mas Ri Eko Widodo sing asta kendang. Wah, luar biasa. Tak kei PR nggo poso gawe iringan Mas Do karo loro sesigar insyaallah kok bar bakdo sopaning Banyuwangi dadi ben peran penuh gamelane Bali ya Gong. Oh nggih bahan latihan. Boyo. Ora maidu dasaripun pengrawite ya peng-pengan estu ora pengrawit-pengrawitan tok. Wong Pak Dodo menika nggih ngasta dosen. Terus sing Jaipong menika nggih dosen. Iki ngarep genter ya dosen. Wah sing clentrem iki ya ning kono ya meh tak angkat dosen ning isi Purwodadi. Dadi dosen apa? Dosen bagian tata boga ya Mas ya. Iso tatah buka itu. Ya pinter masak. Oh iya. Wong kene kula iki jusane mung kalih kok isi Purwodadi kok. Apa kuwi? Tata boga karo tata busana kan kudu blonjo karo jajan. Oh iya. Reng, Dawuh. iki mumpung anakku ya melu. Nggih. Arep tak kon nembang, tak kon duet gen ajar kendel. Nggih, monggo. Nggih. Kalih burini. Aku jan Masalahnya apa? Aku apa jenenge kuwi didik supaya kuat mentale ora demam manggung. nggih leres. Mergo wis sawetara ki akeh sing jadwal iki sing tumbuk-tumbuk reng. Oh ngaten. Sing tumbuk-tumbuk daripada aku tak kekne dalang pundhut Wijonarko. Waduh. Luwih becik tak kekne si Jenderal Yudhistira. Mula gen ajar kendel gen ngadepi penonton kuwi piye. Kudu duwe target le, cah bagus Mas Jendra. Wis seneng wayang wis cilik. Nggih, leres. Sirkuar kulaan wayang Ramayana sirkuar tak dol meneh ning ora entuk didol karo anakku. Ya wis. Ora apa-apa. Pokoke nek anakku seneng wong tuwa ya seneng. Ayo saiki ngerti kok nggih ijol nek mau njaluk wayang Ramayana sak kotak. Wis dian, nggih. Moko wayang sak kotak iki regane iki minim 250 yuta. Ning njaluk anakku ya sak kaeke. Nggo apa to wong tuwa? Nggih, leres. Putrane ngersake wayang sekotak Ramayana. Aku yo Meri. Meri piye? Arep njaluk wayang sak kotak karo bapak. Wayang apa? Rama itu. Berarti kene ketek kene buta, kuwi wis duwe. Alhamdulillah. Ya le, ngatur kali. Aturan jumeneng Mas Hendra. Anu tak duwene karo si so jenenge kuwi. Gen milih dhewe cah, milih sapa? Oh ngono nggih. Wis milih dhewe le, enek milih. Pacaran kok genjek ram lagi rong sasi pedhot. Lagi rong sasi pedhot. Ya wis ben no pancen yo niru aku dadi genjek. Ayo le. Kowe ngerti dedeke gilan iki bis kaprane sing sedeng kuwi. Wih, iya. Dosa muka ya masamu. Dikendang ya. Ya anakku mbarep ya iso, nomor loro ya iso. Lah kok saged? Nek saka Bedui kuwi mbarep. Oh ngaten. Nek saka aku nomor loro. Mergo iki duwe Mas. Nggih. Mas Radian Pandu Tanoyo kuwi anakku. Jumenenge mriki kok malah lenggah mriku. Mbok jumeneng mriki. Emik nang. Wah. Lele. Bocah so bagus e masyaallah. Bagus e so uleng-ulengan kok, Pak. Ya Gilga Sangit. Kok Gilga Sahid kok Gilga Sangit. Lah iya. Sing apa nih, Pak? Kenapa nih? Ya nembang masa. Napa? Lek mun njaluk kaya ngono kae tak turuti. Lah saiki tak kon nembang. Nembang. Duit karo sapa? Wis nek pilihanmu pas ya bejamu awak, sido lanjut, nek gak pas ya putus meneh. Iya. Yo milih kowe. Oh, nderek jenengan kula manut genti. Oh iya. Lah kowe pacarmu kok mutusin ngopo? Apa? Apa? Wah, oleh pacaran lagi pirang sasi kok wis. Mau kecilian. Sik to. Lah awake semono gedene pacare mur cilik kok. Mbok menawa pancen nek bocah semene iki pemikiran masih labi. Betul. Pacaran wis gur kala-kala ya kaya wong weanan ngono ketok romantis wis dianggap pacaran. Mongko nek ya hubungan yang terikat penuh to. Iki kira tuh romantis kok di WA yang iki meneng ora tau dibalesi kok. Lho.
Oh iya nek ngono sing njaluk putus iki pacarmu nek ngono ya bener. Wis gen, wis Gen, malah gen. fokus lek sekolah. Leres kudu fokus. Bapakmu dhisik kuwi kelas itu apa? Oh sik to. Dimirenge sik ya arep cerita sing apik apa sing elek yang Aku dimirenge. cerita sing apik. Aku memberikan support karo anak lanang. Pripun? Aku dhisik iki kelas 2 SMKI iki wis payu dalang Mas Indra. Nah, sampean kudu iso ngukuli bapakmu. Oh nggih, siap. Nah, siap to. Kira enek job-job tumbuk sampean sing ayahi. Pun kula ayahi mawon. Oh iya. Iya. Oh iya. Wani tenan? Pantun, Pak. Wis lucu borong. Keren. Pokok dalang iki ora mung sabetan tok, ya omong, ya lucu, Nggih. ya ngelem sing di omah. Nggih. Kuwi kudu mok pelajari. Nggih. Malah sama pacaran sih. Nggih, siap. Ya. Ana sapa kuwi jenenge mau. Prima ayo, Mas. Oke, Mas. Karo kakak kelas ya. Karo kakak kelas. Iki padha gedene iki. Sing wedok ya gede. Aja wae video nang si media. Terus ngirim kowe. Wah, Ya. Mau kirim ini sapa? Nek di video dikirim ini sapa? teng grup. Oh teng grup. Tak kira nenek yang lain. Aman toh? Aku dhisik iki ning kene iki sejarah le, sahabat Bro. Nggih. Sejarah aku cik urung kondang kaya saiki urung. Biasa-biasa dari dalang-dalang damen ngono. Manggone cik ning Blok pentas. Ibumu utawa mbokmu pisanan melu aku ning Solo. Ya ning ceplukan kene ya, Bu ya. Sekelingan kudu. Belum jadi istrine Pak Kangko. Dudu ini. Iya. Masalah pintere. Kok pintere? Mas sik tak kira kok maksudnya kok pinter ngopo? Iku pinter pun PJ. Oh pinter PJ, oh cek enom kok wis pinter PJ ngono. Oh iya iya. Wong iki jek mbokmu iki jek kuliah semester 1 ya, Bu. Lagi anyaran lebu ya. Awak jek cuwilik ngono. Truwincing nek ora percaya Pak Sarjono jek kelingan. Wong mong piyayi wae kene jek kelingan. Awak jek truwincing. Waduh, jan. Saiki jenengan kompo ya bener-bener. Sik tembungmu sithik ning perlu pertanyaan lho iki. Pertanyaane sepele le. Pripun? Apa kowe sok ngintik? Kok ngerti nek dikongkong ngintik ora ning ngompo ya? Jenengan sing hati-hati lho Pak. Dadi wong tuwa ki angel. Angel piye? Aja nganti gampang konangan to ah. Ora iki pancen tak didik kendel. Ya kuwi dalange ngono kuwi omonge celumetan ngono kuwi, cacor-cacor ngono wis tak ajari ngono wis gen. Nek perlu gen saya celumetan arep dalang mendem sik le. Sangat jare ini lho. Ora udah oleh. Lek udut kala-kala entuk. Mergo lingkunganmu ki cah udut kabeh. Daripada menjadi perokok pasif, luwih becik udut siyane kok aja kerep-kerep. Dadi kowe iso nabut wis melu tangga perono sak arep entuk duit dhewe. Lek nganti udut kok njaluk duit aku tak letak gas. Nggih. Nah, tuku dhewe. Lagi iki aku krungono bapak ngajangi anake kon mendem lagi iki aku. Ora. Lanjutkan Le, lanjutkan. Aku suka gaya lo. Jiwanya bapak terakui, jiwanya sangat terganggu. Nah, masih jos tenan. Jos tenan masih. Ya. Apik tenan iki. Ya ora main do tukulane koyo ngene wong bibite ya koyo ngono. Ya nembang, arep nembang apa? Bang apa nih, Pak? Bang apa nih? Ya duit lintang asmara apa ngono ya. Apa itu? Sing duit apa sing duit? Pun suwe. Ora. Siang pantoro ratri hamung cipta kukulut. Oh, iki ya lucu lho asine. Iya. Kowe mbok kenalan karo Prima, wis kenal urung? Sampun sampun. WA-ne duwe burung. WA-ne wis duwe burung. Sampun. Oh iya wis aman. Rek jeluk Mbak lho, kuwi cek tuwek kuwi lho karo. Nggih, Mbak. Ya. Kenalan sik ora? Lah, Pripun, Pak? Pripun? Wis kenal apa urung kok? Oh, dulu nderek. Karepmu. Nek aku mbiyen wis yo nembange. Pripun jenengan pripun? Ora. Aku wis ora nganggo pacaran nek karo mbokmu aku. Aku temisan langsung tak bojo gelem yo, gelem. Ketika hidup saya itu mbiyen ora ngerti rekasane bapakmu. Penak saiki kowe kuwi. Karo adik-adikmu penak mbiyen rekasane bapakku bae ya. Aku lek kelingan ning nggon kandang menjangan. Pripun? Terane ayam iki. Arep mangan ki gadekne BPKB. Tenan kuwi. Aja ora nangis iki cerita tenan. Nah. Kayak mobil kuwi jek sedan ijo tahun 82 kae lho, Le. Nggih. Kowe ora menangi wis tak dol. Anggere mlaku sekilo, kuwi bane arep cepot. Anggere mlaku sing dadakne ya mbokmu kuwi.
Bapakmu yen kere kok rabi karo mbokmu. Heeh, sing ragati ibumu. Dadi ibumu iki tresnane ning aku lahir batin. Pecinta mbokmu iki pecinta duren. Lah iki. Nganti saya ini lak senengane duren. Duda keren maksudnya. Oh. Ya, siang Pak. Orang guyu mah, Rima, tapuk sisan. Ya, Bang, ayo sing duet iki sing tenanan. Enek chemistry utawa history utawa ada piye ya? Sinkronisasi. Ndak iki kelingan sing biyen-biyen. Lah biyen apa? Mboten. Yuk monggo. Ora. Lu harus nyanyi kok harus ada history. History iki ceritai nyanyi kok. Maksudnya Nek chemistry lu gak. Nah, kuwi lho chemistry karo kowe kuwi. Chemistry nyanyi kok harus ada history. Karepe rekor basa Inggris padahal bok. Wis kita nyanyi le. Oh ya. Langsung dandut Pak Guru ya iki. Ajar ketele. Ngono kuwi lek mayang ya ngono kuwi clometan cacul ngono. Yo siap. Rasa perlu wong mikir. Nggih, siap. Lagi ditekuni lek mayang tenan. Nggih. Mulai enek tumbuk-tumbuk tak kene kowe nek siap. Kuwi pengendangnya ya enek si Warel kuwi. Wong bapakmu lek saya viral iki guru-guru mayang ning HWD isi kliris wae lho. Terus viral kae. Apa to kuwi? Kliris wae. Oh, gontok mono kae. Yo. Ayo. Kae terus viral dak kuwi to Pak, aku yo nonton no. Oh iya. Terus lah luar biasa. Gamelane wis 2 set, 2 set, jos, 3 set. Kuwi dadi kowe tanggapan, bawa tanggapan, kuwi enggak ada masalah. Oke. Nganti ngrusui sindenku ditenono. Lah sinden dhewe. Nggih. Prima iki kon dadi koordinator kon golek sinden. Ayo macam kowe ya. Kula niki mendel mawon niki. Iya. Allahumma. Ya, Litman Asmorhas. Loh. Bye.
karo gamelan ya wis pas. Nggih. Lanjutkan terus lemu gegulang ing kabudayan. Iki adikmu wedok nyusul ora? Jarep nyusul ora? Mboten. Adikmu ya iso nyinden, iso nari, iso ndalang. Nggih. Burung sing cilik dhewe kae ya adikmu. Mboten tayungan Pak kuwi. Mboten tayungan. Tayungan. Oh, cah mulih kok. Mulih jan Merdeka. Wis ning nggon sanggar pulang geni sak sekolahke ning sanggar. Nggih. Wis anak-anakku do gelem gegulan ning kabudayan iki. Bapak ki seneng arep tuku alat apa wae paribasane dienggo nyepaki karo kowe kabeh. Nggih, leres wae. Wis pamujinipun tiyang sepuh biyen nak muga-muga taruna bisa ngungkulana bapa. Iya. Kekudangane kudune luwih apik tinimbang wong tuane. Mongko wong tuane wis kondang, mengko besok kowe kudu luwih kondang meneh ya. Sukses selalu hebat. Monggo jenenge bapakmu ki rada abot, kowe kudu iso ngungkuli aku. Ora beda kaya putrane Pak Mantep almarhum, ya ta. Mas Danang, Mas Gatot ki nyogok jenenge bapak sing kondang. Nggih, leres. Rekoso ya abot piye carane iso duweni terobosan-terobosan yang ya untuk menembus pasar. Leres. Engko bar iki gek perang cakil, ora usah ngalih ning kono. Kene men, duduk kene. Oh perang cakil, tak wari carane celentrik ya. Ya sinene kan tampil kabeh ya. Nggih, Menika wonten mamundhut ingkang saking ingkang minul yang jagat wacane. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, milujeng injing. Menika nyuwun langgam kangening ati nggih, Pak. Matur sembah nyuwun saking kula Kursa Sistem Mas Bandi. Bayu, Gunggung Minulya tak kira kuwi wakil menteri. Sing karo ngadeg sapa ki Mayang, Wiwi, terus Ova ya. Ya Mayang, Wiwi, Ova ayo ngadeg kok. Lagune Kangening ati. ya kena. Nggih. Ya, sak telu. Wis weekend istirahat. Yo. Sing nom-nom ya, Nduk, Pak. Ayo kok ya. Ya. Minangka tambah kekuatane Dwi Solaras Indonesia, Pak. Oh iya, Yo. Oh nggih, kathah pamundutan kula wau. Nggih. Pujane sih ana. Oh iya. Ya. Kanca-kanca pini sepuh pini semua wis do setuju Dwi Solaras Indonesia nek Ovaki memperkuat tim Sinden Dwi Solaras Indonesia utamanya Pak Haryono karo Mas Iklun sudah sangat mengharapkan Opa dimasukkan Pak. Oka bagaimana? Iya, boleh susu masuk karpe dhewe ya. Aku elu nek no. Ayo. Kayak apa? Lagune Pujaning sih. Ya. Yuk, dadek.
tak mbacute lakon mari kesik dadi ratu. Nah, terus kae Ndara Arjuna karo Bapak Semar tindak mlebu ana tengahing mana tengahing alas merga goleki putune Raden Marikesik. Heeh, sing murca saka negara Yawastina ya ngetutke marang Ndara Arjuna ngene nasak nusuk juring wana kuwi Basara Nyadra. Bangsa marang pamoring sukma pandang sumula hamadang jroning pasareyan ngenani wadana remuk-remuk kelingan ngangrangan sang dyah manahang kuhung sungkem guling sang kakang rarapo babe maneman beratem ditantolo nata darunte Gus Ndara kula Ndara Wibatsa ajeng pundi Kakang Semar dina samangkututna lakuku ngestokke gawe Kakang Puntadewa supaya ngupadi ana ngendi papan dununge putuku si Parikesit banjur paduka badhe golek ana pundi sak temuku muga-muga wae lulus saharsa lakune pun Janaka Kakang Semar inggih muga nyatane karang banak lapan ramontar oh tenang darah kakonang sorong sorok setan taktan
Pandhawa tata gati saya Indeyaksa sara maruta Pawana bana margana Iki sing kondang jenenge Raden Arjuna dasar kepara nyata bari takon kuwi sapa tambah marang aku jenengku Panigaslingga Panigaslingga ya mburine aku Panigasjangga padha-padha le tukang nugel ndas ya ana apa kowe mlebono ning alas kene golek putuku sing jenenge Parikesetya Paripurna aku ki sing ngenteni alas kene lho. Aku ora tau ngerti wong sing mlebu alas kene selain kowe. Bahasamu lho, cakil milenial. Zamanmu karo zaman wis beda. Ya ora apa-apa. Nanging aku kudu nemu putuku. Ora bisa. Yen pengen mbok bacotake langkono kuandau. Maju kepara ngarep tabrak kamu drangsang ilang nyawamu.
Datang ngabruhi kang tekane tanpa sangkan
ya winastan ing Wonokrenda Pahono ya sinebut ing dandang manguring alas ingkang gawat kaliwat-liwat sinung wingit oke sing ngundangke kalang monto Wonokrenda ya ana papane Jem Sitan